Niki jenengan penggalih. Nabi Nuh dakwahi kaume menurut ijma'i ulama karena binassil Quran niku falabitsa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Niku dalam tempo 950 napa tahun. Kemudian Nabi Nuh ngambil langkah fatalistik. Niku piyambake maksutaken rabbi la tazar alal ardi minal kafirina napa dayyara. Gusti, kula dakwahi 950 tahun, sakniki kula mutung pun tekno kabeh. Nggih. Karena entek semua niki tinggal 80 sing iman, disebut dzurriyyataman hamalna napa? Tapi kadang kita ini hanya mengenang mutunge Nabi Nuh, tapi tidak mengenang beberapa metode yang dicoba Nabi Nuh. Ini sing disebut teng Quran inni da'autu qaumi lailau wa nahara falam yazidhum du'ai illa napa firara wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghsaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'autuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa israra. Beberapa model dakwah niku pun dijajal sedanten kalian Nabi Nuh. Model cara ngandani iklan nggih niku pidato terbuka, khutbah terbuka, sampai isror nggih niku bisiki utawi omongan sing sifatnya privat. Bakdo generasi Nuh, Pangeran nuruti musnah, terus wonten generasi terus ngantos generasi Ibrahim dan sebagainya. Kita terus niki kula ngaji boten lami-lami, tapi niki ben dadi laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Karena ini pun banyak internet, banyak masalah. Ini kula terangaken. Nabi Ayub niku parek Pangeran niku nggo modal kere tok. Nggih niku piyambake melarat, diuji Pangeran ngantos diusir saking masyarakate. Dari kiai-kiai gudiken nganti dikukur nganggo kuku ra kenek, akhirnya nganggo kreweng, kreweng ra kenek nganggo wesi nganti sempal napa? Standar. Jadi modal Pangeran, parek Pangeran nganggo modal napa? Kere, modal fakir. Dan karena beliau ridho be Allah niku dadi pareke Nabi Ayub dateng Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman parek Pangeran ngangge modal kekayaan dan kerajaan. Sampai sak mangke yang disengketakan Israel dan Palestina adalah bekas Zion Sulaiman. Nggih, kerajaan disebut tinggalane Solomon. Nggih niku maksudnya sinten? Nabi Sulaiman. Sehingga kebesaran Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah portofolio ketika dulu juga dibangun megah oleh sinten? Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman parek Pangeran nganggo modal dengan segala kebesaran, kemewahan dan kekayaan. Nabi Ibrahim parek Pangeran karena beliau sanggup mengajarkan ya, al-hujjatul ilmiah, satu argumentasi ilmiah untuk pentingnya bahwa manusia pasti harus kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Disebut watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaum. Lah, khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa hanifa. Nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten, Nabi Muhammad boten ngarah disyariatno parek Pangeran nganggo modal kere, boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh kadal faqru ayyakuna napa kufron. Nak kefakiran nemen-nemen rawan dadi napa? Kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa? Fakir. Karena itu menjadi problem. Nggih fakir boten dosa wong takbir, tapi nu nak mbok nikmati nu dosa. Ning mergo kadal faqru ayyakuna napa? Kufron. Harus dilawan. Karena itu termasuk kategori a'udzubika minal bukhli, termasuk wal faqri. Wa ghalabatid dain, sering utang, kakean utang termasuk al musta'ad minhu, sesuatu yang dihindari Rasulullah. A'udzubika minal jubni wal bukhli termasuk wal faqri wa ghalabatid dain wa qahri rijal. Mun niki rungokno tenan. Kenapa fakir menjadi masalah? Fakir itu nak ditompo secara baik itu baik, kayak kayak konteks Nabi Ayub. Tapi menjadi ketika tidak baik, ketika kelihatan tidak baik, ini ngeten. Sampean duwe ibu wajib birrul walidain. Ibuke sampean loro wayane rumah sakit gara-gara melarat. Karepku ya tak go priksa, tapi pimen aku mangane kangelan. Pokoke fakir ketara ora ana gunane nak wonten musuh. Padahal dalam sunnatullah tentu musuh itu selalu banyak. Kados zaman Kanjeng Nabi ngadepi kelompok Romawi, kelompok kafirku Quraisy. Tentu dalam konteks melawan kekuatan besar, sahabat yang melarat-melarat kados Bilal, Ammar, Suhaib tidak akan jadi pahlawan. Tentu sejarah besar saat melawan kekuatan besar adalah Sayyidina Utsman, Abu Bakar. Karena sahabat yang fakir tentu mboten saged memberi kontribusi. Andai kan fakir itu jadi syariat, tentu kasihan umat Islam karena kalau ada musuh atau ada kewajiban yang butuh finansial, orang fakir akan menjadi problem. Niki akan ya. Tapi Islam tidak mungkin anti fakir karena fakir itu takdir. Masalah يبسط الرزق لمن يشاء napa? Waduh, nak ditakdir kere wis pancen ra iso sugih tenan. Sebab itu kewajibane wong kere niku sabar. Paham ya? Tapi sabar sak mangke itu sabar pasif. Niki sampean ngaji tenan nggih. Sabar sak mangke sabar pasif. Piro-piro kelar mangan, sera lawuhan lah pokoknya kelar mangan. Itu kecelakaan nggih. Sabar model begini napa? Kecelakaan. Mboten ngarah sampean para Pangeran, acarane sabar mau ngeten tok. Kalau zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, fakir itu dilatih, dihilangkan lewat visi-visi besar. Ya, kula gadah data ilmiah masalah niki. Zaman perang Khandaq, niku Nabi damel Khandaq, niku badhe mangan mboten kuat. Setiap kali ngeduk Khandaq, ngeduk parit sing menghadang pasukan Ahzab, niku Nabi niku kelaparan, sahabat iki kelaparan. Tapi di balik kelaparan ini dari Nabi wis melarat-marat ngene lah, sumben niku kerajaan Romawi. Niku zaman niku teritorial Palestina, Yerusalem niku pun masuk teritorial napa? Romawi. Niku Nabi malah sempat guyon, sumben teritorial Romawi sing ning Palestina dikuasai wong Islam. Kowe masuk ben sing kuwasa. Tapi aku pesen sok mahkota Romawi nggokno Suraka. Akhirnya wong munafik malah mencibir Nabi, lah ya mat mat ke mangane ra kuat kok ambisi ngalahno napa? Roma. Apa yang terjadi? Akhirnya wonten ayat turun قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Niki akan. Dan itu terbukti Nabi tesih sugeng niku menangi perang Dzatil Usrah. Niki eling-eling. Nabi tesih sugeng menangi perang napa? Dzatil Usrah. Perang tersulit dalam sejarah Islam. Sampai gambaran Quran في ساعة العسرة, saat-saat sulit. Sampai digambar Quran meh sebagian atine sahabat niku يزيغ قلوب فريق منهم. Sampai sebagian sahabat mawon imane meh oleng. Mergo diharuskan perang Tabuk yang harus melalui perjalanan panjang menuju kawasan Palestina. Ini riyen namine Syam sedanten, Palestina, Lebanon, Syria. Riku riyen istilah bahasa kitab napa? Syam niku nglebokno Lebanon, Syria, budi Palestina. Niku mun dikuasai Romawi. Dan ini akan tenan. Orang-orang kaya kados Sayyidina Utsman nyumbang ngantos 50 unta. Ngantos 1000 jaran, pokoknya niku pun miliaran. Abu Bakar disumbangkan semua hartanya. Umar 4000 dinar. Lah, yang menjadi pelajaran teng mriki nggih niki pun kula bolan-baleni ngaji teng Yogya, teng Bojonegoro, teng pundi-pundi. Tiang-tiang sahabat sing melarat, sing namung gadah segenggam kurma, sing duwe wedhus kuru, sing duwe beras mung 2 kilo, niku melok perang. Bahkan wonten sahabat itu sing duwene mung kurma sitok. Niku dimut wong loro gentenan, sing penting melok derekno napa? Derekno napa? Yang menjadi pelajaran di sini adalah orang-orang miskin yang dengan visi besar, wau mun kula kritik, ora kere pasif tapi kere aktif. Niku mboten nate terbersit gawe rumus wong unta akeh, jaran akeh sumbangane Utsman mbok yo disembelih nggo mayoran ben warek kah? Niku mboten. Mereka sepakat aset-aset yang disumbangkan karena perang niku nggih kangge alat perang. Misalnya alat perang riyen nggih panah, nggih jaran, nggih macam-macam, tiga alat perang. Soal kemiskinan masing-masing ditanggung masing-masing. Sehingga dana besar perang ora entek nggo konsumsi ngurusi fakir-fakir niki. Mergo fakir-fakir niki menyelesaikan masalahnya sendiri ku eling-eling. Lho, kula nggih nate melarat, kula mboten niat ngritik wong melarat, ini ben do tobat. Wis melarat ora wali nu rugi nggih kula kandhani sampeyan iki. Mergo wis melarat kok mboten napa? Wali. Aja sampai sampean wis melarat mlebu كاد الفقر أن يكون napa? كفرا. Niki rungokno tenan. Akhirnya kathah sahabat sing ketika menuju Tabuk niku kurma setunggal dimut tok. Pokoknya cukup nggo energi. Sampean kula ceritani secara teori medis, teori gizi. Kenapa ada puasa? Puasa adalah mengembalikan fitrah orisinil manusia. Nggih, mengembalikan fitrah orisinil napa? Manusia. Manusia dengan sistem organ saraf yang miliaran itu sebetulnya bisa pulih tenaganya hanya dengan seteguk air. Di sampai nak poso mulai subuh ngantos maghrib. Niku ngombe banyu sak gelas, kalian gedang goreng setunggal. Itu pulihnya sama dengan sing mangan wareg nganti glegeken. Paham ya? Asal tidak sama sekali itu. Pulihnya itu sama. Nak ngoten, tiyang sing mangan kurma sitok kalian sing mangan sego sak piring, cara perang tetep 50-50. Nggih, tetep napa? 50-50. Sami kalian tiyang poso sing buka mok kurma sitok ambek sing mangan sak piring. Sampeyan saiki padha-padha kai pedang kon perang. Niku tetep napa? 50.